wedding organisir dia dekorasi. Rasane koyo ngene yen lagi nandang kahanan tak kuat-kuat ati nadyan loro tenan sing dikarepne selawase sesandingan nyatane kabeh mung dadi kenangan. Yen pancen mung semene tresnomu kanggo awakku ya wis kudu tak lilane nadyan pedih atiku ninggalke aku kowe malah rong liya aku sadar wis ra ono arti. Dongakne tresnanya wiki ya wis dadah sayang lilo ora tak kondeli amarga wis kudu sadar kudu sapa-sapa aku iki yen wonten kurang ngapunten kula cukup ngerti wae setyamu mung semono. Isma Wedding Organizer. One, two, Solution System. Dia dekorasi. Ibu Pin Pro dari Isma Wedding. Ayo. Bapak Pin Pro dari Dian Dekorasi. Ninggalke aku kowe malah rong liya aku sadar wis ra ono artine ya wis dadah sayang dhewe wis ra dadi sini sing ati-ati nggon bebrayan tak dongane tresno nyawiti ya wis dadah sayang lilo ora tak kondeli amarga wis kudu sadar dudu sapa-sapa aku iki yen wonten kurang ngapunten kula cukup ngerti wae setyamu mung semono. Wah, panas! Solution System cucok marcucok endol endol endol. Yen pancen mung semene tresnomu kanggo awakku ya wis kudu tak lilane nadyan perih atiku
tak dongakne tresno nyawiti. Yo wis dadah sayang, lilo ora tak gondeli. Amarga wis kudu sadar, dudu sapa-sapa aku iki. Yen wonten kurang ngapunten kula, cukup ngerti wae setyamu mung semono. Yo wis dadah sayang, dhewe wis ra dadi siji. Sing ati-ati kon bebrayan, tak dongakne tresno nyawiti. Yo wis dadah sayang, lila ora tak gondeli. Amarga wis kudu sadar, dudu sapa-sapa aku iki. Yen wonten kurang ngapunten kula, cukup ngerti wae setyamu mung semono. Terima kasih.